Duk. Alah lecet. Duk. Alah. Tuk. Alah. Mangane gurung kaya ngono. Alah. Malah ngumpul. Tuk. Alah. Jan kempik. Wong lagi kene teko keriok teke lho. Teko keriok. Oh kene cahya sok. Ojo ngasih. Nek siwi kowe gerak dapu si Jan kempik. Sotingan ra ketok Yohan. Oke Bolo, selamat siang ini Bolo. Mancing lagi lah Bolo. Alah kalau enak wong bongok. Mau mancing di WKO ini Bolo saya. Foto di kelabus berduri kayak gini. Wah, ini saya titik spot dulu. Nyari titik spot dulu. Bismillah, mudah-mudahan nanti ada hasilnya Bolo. Wah, sih. Mudah-mudahan dapat hasil. Runggut banget Bolo. Ini kambul-kambul tapi nembaknya nggak bisa dalam. Aduh. Kayak gini kok runggutnya. Kalau sana sampah tok di sini. Aduh. Yo ngopo ora tak kasih season. Spot kelabis berdiri kayak WKM. WKO rasa WKM. Cendek kene. Aduh, dia cilik. Poneh iki. Oke, udah saya bom, kita tinggal lempar rumput. Alah ki ngopo udah kecandak. Aduh, mah jundet ning dhuwur. Trek kawan. Enggak untuk peres kok. Gimana nih? Ini nih ceritanya gimana mana? Ini lambang ini nyangkut yang gini dulu. Deh. Tekan dhuwur kuwi. Padahal iki banyak cilik lho, iki kan dhuwur banget. Oh, teke nyeblake piye? Gambuk. Ya antok. Aku kira jelas pinggir aku ndak kira nang kene ra ngonten kok. Ngonten tak syuting gayung. Langsung kabel itu. Mancing di awan-awan. Berat. Gak mau gerolah-alah itu kayak. Bahagia mi. Bahagia nyantok. Mancing yo. Bagi gawe budrek. Ben. Nemplok lek Jon. Ndi to? Biawak paling. Biawuk engko. Lek Jon senengane biawuk. Mantel rene lek. Rene lek. Mantel rene. Rene ra apa lek. Lek Jon rasa isen. Rene ra apa sumpah ra aku Jon. Rene mantel mari mantel bersama aku. Oh, biawak. Biawak lek jan. Oh, yo ndi to? Kuwi lho. Iya, kuwi lek Jon iki biawake. Matane aku cilik lho. Duk, alah. Geser bola ora gelem mangan.
yo sempet entuk siji cewek ngopo sak rekam. Golek titik neh. Mbok menawa. Lho, duk. Alah. Alah tan, dlegek iso kecantol iki apa? Ketok magic jar matane. Dlegek setrek magic jar to tanjir. Petes lho padahal. Teke. Nanti apa? Magic jar iki. Teke piye ngene mancing kok ngene. Jare petes lho lek iki mau lek. Aku malah kayak doorpress Lagi geser lho iki lho. Tutup magic anu ada segon magic jar kuwi ra gapleki tenan. Iso mancing ora kayak gedodal-dadal ae. Alah, duk, alah, ora kena lele. Tajur jek nek lumut sik tak kakek. Ini dirani apa ya, Lek ya? Kaya. Dilani. Duk. Alah. Ogur ngono kok angel lele. Ya ampun. Yo, lumayan bro. Alhamdulillah. Wis setrek gerung lek Jon. Nembel aku rene. Lah sampe enak sak kepek piye to, Ki? Yang kene ra sak kepek boleh. Ini yo. Hah? Lah ya rusuh tenan nak cah. Ngono lah iya. Bibian lho. Alah. Iwak alah gondelan klamis. Alah. Iwak mene kok sak kepek-kepek lejan. Alah. Iwake gemuk. Ang mriki lek Jon. Lek Jon panik Jon. Ada yang panik. Ihi. Ada. Iwak tok kene lek Jon. Ang mriki kandhane ngeyel tenan. Ang mriki lho. Nek ini sak suwir wae rasa kakek. Sak suwir. Yo ngopo iki klambi sing ngalang ngregon. Soalnya yo omah tumbulke. Yo ambles oke. Ayo. Arep digawa nang ngendi lho? Wah digondol nang ngendi? Tuk. Alah mangane gurung kaya ngono. Alah. Berat lek. Alah. Mane gur peres ora gelem mletes ki lek. Ngatur trik tok. Masuk karamba lagi. Ikannya makanya agak jelek sekali. Mumbulke masa oke kene ora mumbul ora mlaku lho. Seperes tok geleme manuk. Oleh. Tuh wah ya. Duh nyantol. Cek. Gondelan klampis. Dijemput. Dadak dijemput. Enggak kelek. Jangan tak ucul lek. Ya, sing kuwi njundut nggon klampis wis jemput ae. Iwake manja njaluk dijemput. Resiko ora nggo apa? Ora nggo kaos kaki. Kamu dodol to, Lek? Salah erene kan sepate nggon klapisan ora nggo kaos kaki, ora nggo sepatu ya dalah kok Gatot Kaca wae. Iyalah.
Oh, wah kayak gondongan kelapa sih. Lumayan semono. Nonton lek. Walah lah wong semono kok ya turah tekem. Iya, turah tekem muncul. Ganti yo. Duk. Alalalalalala. Ayo nah. Tah lek Jon. Kau lihat lek Jon, iwak-iwak ta lek Jon. Alalah. Gampang ram ngene lek Jon. Alalah. Nah, nyantole kok jeru men. Ini Wisnu. Ada yang marah. Ada yang marah. Aduh. Tok sidik dhewe pan iki. Duh. Alalala Jon. Alalala. Guriwak we lho Jon, lek Jon. Nang mriki. Yo. Alalala. Awang iwak tok ngene kok lek Jon iki sak jam tak entuk siji, sak jam entuk siji. Yo. Nggon iwak lho kene iki. Nyanyi-nyanyi. Ngilangi pengung. Lek Jon nyanyi-nyanyi ngilangi pengung iki. Iwak gampang irem ngene lho jane. 2 jam tok siji sakno nanek. Yo. Lek, kau lihat lek Jon. Plunglap. Salim sene lek Jon. Tan bola wah mendunge kok ngene. Mulih wae ayo. Lho, hasilnya siki. Hasilnya kok ngene. Walah iwak tok. Ora umum. Diwolak-walik iwak. Sak jose. BKO bolos wirane BKO Mas dimanggake jos. Ayo nang entar. Wis mentas wis. Selak udan iki lho. Oh iki sudan kok ora iso mulih ndak dalane mbekuk-bekuk.